Ya ngerti bendarane. Ngono. Iya, Tamar Wulan. Tamar Wulan. Monggo. Monggo, Gus. Rumangsa pangling aku ya. Lah iya pangklik. Lah piye wingi karo saiki beda to? Bedane Pun sandang penganggo wah pabior ngantek lelap-lelap silau. hilang. Wajahe rada sumringah. Soale Apa? iki cakepan. Kok kene roh kowe? Sakatene mesti padha ngranjak. Nggih, pripun kabar pusananipun? Saiki lakon wis entuk pegawean. Lah dadi prajurit. Kowe karo aku mesti dadi senopati perang. Lah aku bagian kejaga gedung pusaka ya. Aku bagianku. Kowe bagian Isa-isa. Oh, isa-isa. Lah mawar ngene kon dadi apa jajal? Lah ya cara perang ya kurang gagah. Prajurit nggih. Kok mboten pripun to? Entuk pegawean jaga regol. Biar. Lah nek cuma jaga regol ning pasar ya akeh. Tukang jeplakno. Apa itu jenenge? Jeplakno anu lindu. Malah ora mung cukup kuwi. Pripun? Juta Prabu. Nggih. Tolongmu Nggih. supaya tumuju ing Blambangan. Lah terus Saiki aku dadi senopati. lah no, nek perkara maju perang kan ora urusane awake dhewe. Dadi cukup iki. Aku karo kowe kan bagian pedalaman. Wis sakatene bagian manasi mantap. Bagian anu kebersihan. Kebersihan. Lap-lap rai. Tindake pun kapan menit? Saiki uga aku nuju ning Blambangan. Nggih, ngoten. Yen ngono nggih sewang-sewangan kula nderekaken donga tinangka ugi kanthi slamet. Ayo, ayo. Repot apa? Aku saben dina rumangsa kasiksa banget badanku. Dadi putri boyongane ya kuwi Sangatipati Urudisma Menak Jingga. Ora tresna pancen ki lara diajeng. Rasane ati piye diajeng? Oh, dadi padha karo Kanggo. Ya saiki ngene wae ya diajeng. Terus bang awake dhewe iki saben dina dadi teremane Urudisma Menak Jingga, saben dina uripmu mungkang siksa. Mula ngene diaji, pripun Kanggo? Kowe ning papan kene ketak dadekne pasukan. Aku arep nibakake sayembara diaji. Sok sapa wae sing bisa mitrungi aku, yen wadon tak aku sedulur Sinara Wedi. Yen kakung bakal tak critakake diaji. Aku boleh sayemmu. Waito lan pingah. Cik, Mestine kaget mlebu bisa mlebu ning Taman Proli. jenengan niku sinten to? Aku Damar Wulan Senopati saka Majapahit. Jenengan niku Damar Wulan. Sedulur Damar Wulan. Ya. Panjang kula menika badhe nyuwun pitulungan kalih panjenengan. Kula saben dinten menika namung kasiksa banget batas kula dados putri boyonganipun Urudisma Menak Jingga Damar Wulan. Pancen aku wis krungu dhewe kowe sakloron padha ngudara mung wae. Aku bisa nguwalake seliramu sakloron saka Taman Pralingga Waton bisa mujudake pedang Puntasukaya lan Gada Sikuning. Oh, ngaten. Ini kados ngaten diperantos karo rumiyin. Ya, antani papan. Menika piyandelipun Urudisma Menak Jingga. Ya. Mergo iki sarana kanggo mateni Urudisma ya, Mek. Pancen kados ngaten. Yen kaya ana samburiku aku bakal mikasi Mek. Menak Jingga. Yen pancen wis satya ayo. Aku mulai Damar Wulan Senopati Majapahit. Kowe sapa, Gus? Nganti mlebu ning Taman Pralingga
Aku Damarwulan Duta Pamungkas Duta Prabu Kendalo. Apa kutamuan? Aku kepengin nigas janggamu Minaji. Apa sing kok nggo Terus pamitan? kesalangan kenal. Lho, kuwi kowe. Jawaku sakloron peken nanging pusakaku gawa rene ngono lan. Kowe njaluk pedang terus supaya lan terus kene. Jangan bakal ulungake. Apa iki? Minak jenggo stakon mati ora. Terus janggane bakal tigas kanggo bukti ngono pae. Sakit batan ke seto kumite. Seto kumite mandek mandek mandek. Kula Sang Jita Ratu. Kula Sang Jita Ratu sampun kelampahan anggen kula mejahi Uruk Bisma nggih minak jingga sakmenika Sang Jita Ratu. Jingga Sang Jita Ratu. Menika leres. Niki buktinipun Sang Jita Ratu. Monggo Kang Mas. Monggo. Mak, setes satu mau. Ayo. Monggo. Nuwun pangapunten kita estunipun ingkang saged bengkasaken menika dene kadang kula. Ingkang saged medahi Uruk Bisma nggih menika Kakang Janji. Kanggo ajas kula. Damarwulan wis tumekane pati. Sing kandha Uruk Bisma minaji engko wis tak pateni. isih urip. Wis mati. Menika tesih gesang Kakang Damarwulan. Pun pejah Kang Mbok. Kakang Damarwulan sukses. Wah. Ngeten, Pak. Setan opo? Setan-setan nuwut wis sak kloron ya. Lho. Setan opo? Dibayangan mau. Kakang Damarwulan sukses. Kakang Damarwulan. Jauh ora. Semenipun menjadikan mesa-mesa yang mau. Pengkasihan Bapak Raden Pujidewa. Dinten sakmenika panjenengan kulaken minangka Adyaksawa Majapahit. Oh, nggih, matur suwun. Luger. Yo Kakang Minagara. Kapacak dadi Adyaksa ngadini perkara patine enak jigo. Ya. Jerone Adyaksa ngadini perkara iki sapa wae ora kena ngomong dhewe-dhewe. Ning antarane Damarwulan lan anakku Seto Dalah Kumiter. Mau jarine Seto lan Kumiter kang mateni kelawan menak jinggo. Ya nggih. Ature anakku wadon Sian Jasmara kang mateni kuwi Damarwulan. Kula kariku bakal tak takoni luwih dhisik. Monggo. Layang Seto lan layang Kumiter Nggih, kula.
Cekak ause kowe sing mateni Minak Jinggo. Kowe duwe bukti. Gadai niki. Mustakanipun. Mustakane Minak Jinggo. Seksi duwe. Seksine nggih duwe. Mboten dadak. Duwe nek duwe bukti. Bukti. Damarulan. Menawi bukti sampun dipun begal saka komite. Nek menawi seksi kula beto. Kowe ora Ayo, duwe to arep bukti, piye? ning kowe duwe seksi. Nggih. Siji duwe bukti ora duwe seksi, ana ora duwe bukti ning kowe duwe seksi. Nggih. Ah ngene ae cekak awas ae. Ing antarane Damarulan lan wayang Tirta lan Peter dituwai. Atus pitik kok Mamang. Kaya piye nggih? Atus pitik ditu mergo Minak Jinggo kuwi duwe kaluwihan, duwe kajegdayan. Dadi wong sing mateni Minak Jinggo mesti duwe kajegdayan. Kamlane kudu ditu sapa sing menang. Lah kuwi kang bener-bener mengko dadi ratu ning kraton Majapahit. Nanging kula gadhahi tatanan. Kowe ndek Jago padha jago tarung. Boto ora kena melu-melu. Oh, aku sarujuk. Nek boto melu-melu musuh boto padha boto. Ana tujuane apa ora? Enten. Apa tujuane? Gur manuk. Bur manuk. Iya. Sing kalah mabur kaya. Ini nggih. Boten-boten. Wah, ini jago Pun. tarung botol. Ya ampun melu kula mboten napa-napa. Piye? Rene anak kula kalah. Kula dinten sak mangke badhe ninggalake Praja Majapahit. Majapahit enten geger ampun gur manuk. Menika sampun cetha. Dados Adyaksa anuntukaken bilih Damarulan ingkang saged ngerjai pun Minak Jinggo keparenga panjenengan dalem menjumenengaken Damarulan kinarya dados nalendra wonten ing kraton. Kakang Damarulan. Paling pangandika Juwita Prabu. Kanthi panjenengan kang saged mekasikan. Monggo sirat patuju. Kan wis tak ada. Dumateng sedaya iki sami sebo. Mugi ndadosaken paseksen anggen kula jumeneng ratu wonten ing kraton Majapahit badhe ngagem gelar sebutan Prabu Brawijaya.